Teddy tuh kayak. Saiki seneng ndi-ndi kok. Gua sarung tuh. Tet. Woi. Tet. Ini mampir barang gaya iki. Yo. Sik. Ngopo? Mampir ini lho. Yo. Mbok nggih-nggih kene sik poso-poso Ngopo? iki kan yo. Ngobrol-ngobrol sik kene karo ngenteni buka. Kowe iki menghalangi niatku untuk ke mushola kowe iki. Ning aku yo curiga, Tet. Curiga aku iki. Ngopo? Sak ploke poso kok kowe kok umur-umur rene nggo sarung wae to, Tet. Ayo mung jenenge bulan Ramadan. Alangkah baiknya kan juga pakai sarung. Ning nggo sarunge mbok sing bener. Ben ketok pantes, ben kaya santri ngono. Wis rasa ceramah aku. Oke kok piye Aku ke mushola aku. Wah, kene. Carane nggo sarung nang ngono kuwi. Ora tenang to. Puasa sebulan penuh puasa. Iki Jan. Langsung mah gudak-gudak. Lho kan ben ketok apa kuwi ana musike ngono lho. Puasa. Iki mesti mau le sahur kleru lawe kowe. Aku mau iso to Tet. Sahur iki karo kae jangan gurih. Yo karo greh asin. Ayo gereh yo asin, gereh kok legi. Karo kerupuk ngombene yuk teh hangat. Wis. Ngono wae sampai dengan saat ini ora kerasa lapar ta. Aku ki malah kebar sahur mau ki rung turu e, Jol. Rong turu. Wong, Ngopo mau Ayo. ada urusan kok? Kuliah subuh. Bar kuwi yo utak. Ngerti-ngerti wis jame wis awan. Kowe mbok jagong kono, Jol. Lah ngopo to? Ya aku ki tak selonjoran karo tetuwon. Kono jagong kono. Apa bali sisan kono? Aku ki arep turu, Jol. Poso ya poso, lemes ya lemes. Ning aja turu wae ngono kuwi Tet. Loh. Lah, Pak Ustadz kan ngomong, Apa? saat berpuasa, Heeh. tidur itu kan dapat pahala. Oh. balik. Wes Tet. Aku tak balik ya. Ya. Ning pesenku. Apa? Sego goreng apa mie ayam? Bek si orang ngono. Lah jare pesen. Maksudnya nasihatku, Apa? nek poso kuwi aja turu telentang. Lah turu telentang ya sak karepku, arep urip ya sak karepku kok urusanmu. Iso batal posomu. Mosok. Iya, selain kuwi iso masuk rumah sakit. Apa iya? Iya, pandoni ngeyel iki. Jare sapa? Wong saiki yo, Tet. Gek telen mur, apa telen baut, apa telen paku. Kuwi iso masuk rumah sakit kok, iso keloloten kok. Apa meneh telentang? Ora percaya? Yo, iki. Nyempalen iki. Telen. Gus. Muncrat ente-entean. Tresnoku sing paling tak sayang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh, Gimana kabarnya ya Pak Teddy? Pak Proji baik, Pak. Iya, ini lagi bersih-bersih, Pak. Baru Pak Teddy? Iya, Pak. Maksudnya baru itu kan juragan baru, Pak. Oh, punya juragan ya? Iya. Yuk bawa pulang. Iya, Pak. Pak Proji mau kemana? Ini loh, mau nganterin undangan. Undangan, Pak. Ya, undangan Uber. Oh, buka bersama. Nanti sore di masjid. Oh, iya, iya, Nah, iya. nanti jam 5 ya Mas tadi ya? Jam 5. Oh, iya, iya, iya. Ada tausiah sebentar, Nggih, habis nggih. itu terus nanti kita buka bersama. Oh, nggih, Pak. Nggih. Tapi saya tuh mau tanya ya, Pak Proji. Tanya apa? Kalau pas puasa gitu toh, Mm-mm. terus mengeluarkan air mata gitu, puasanya batal nggak ya, Pak ya? Enggak. Jangankan mengeluarkan air mata, nangis aja nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Nggak batal. Nggak batal. Alhamdulillah. Emangnya Pak Teddy habis mengeluarkan air mata? Iya ya, Pak. Nah kenapa? Tadi tuh Teringat
mantan yang dulu gitu apa gimana? Enggak. Sampai mengeluarkan air mata segala. Enggak Pak Proji, bukan itu. Nah tadi itu habis makan bakso pedes, rujak pedes sampai nangis Pak. Duh, kayak gitu terus nanti sore nggak usah ikut buka bersama Pak.